dawuh Gusti lumawato siro maring nagara Angka Diraja sowan Gusti Musinto aturno agemaning sun Satya Ludira ngestakaken dawuh Gusti Redu mawur nang awur-awur urahan tengarap ning acure Oh.
ayu Sinto. Mario kinkin tambah nono brangtaning pun kakang yai. Opo gawe niro kinkin pan ingsun jaheng pawono. Atobat-atobat gelak-geleng jagat panjamaning iblis. Ora ono. Ora sudi ora sutik. Aku dadi garwaning Narendra Yaksa Durhangkara murka. Hanuman malumpat sampun. Lapeng witing Nagasari. Kulat mangan jagat ingat. Wanut yoyo kurwaking. Raden Ayu, abdi patuko Anoman ingkang sowan ing utus Sang Rama Badra ngaturaken Satya Ludiro agemanipun Sang Aji. Anggonku bakang lepur negara Ngalengka Diraja niat langen ingkang kalang nyanadar pandamu uncar pinonir kagunang suram sorat etan padang katon lar pancaring purnami ngegono. Lagleng jagat Rahwan Raja iki marganing lepuring negara Ngalengka Diraja. Thank you.
Terima kasih.